Sidak matani Menteri Polisi Jatmiko Sandar. Gandeng renteng barek para penduduk ngunekno nek aku jarene maling. Sarip maling berandal ngecu sapi nunggalane gak digawe waduhe Sarip dhewe. Tapi didum-dumno barek para penduduk sing kurang sandang pangane. Ayo. Pancen wis tak niati lan tak kajati. Cincing gak uruh ya teles. Ayo, nek gak nrimo iki lho, cekelen Sarip arek tambah oso. Bas, Jedro. jelas kaporo nyoto. Nek Sarip gak kena disepelekno. Jedro. Ibaratnya tumbak lalaka tak bedil mesin. Ayo, undangan lurah kabeh rene. Jedro. Begitu loh. Haris, Bedoro. yo porah. Bengkokmu wis sombong mbok. Ana kisruh kaya ngene kok njegideg kabeh. Iki dina Sarip gawe ontan-ontan. Kon kudu ngerti, ya. Lurah Noto, Bedoro. Lurah Waru, Bedoro. Lurah Sawo, Bedoro. Lurah Baoso. Pas, Wonten enten, Doro. undangane Mbak Oso ya apa gak teko-teko? Sampun, Doro. Wis, Sampun. Doro. Pun kula sandangi Lurah Tambaoso. Lah niku mbower kaya tumo sewek, Doro. Mboten kurang-kurang, Doro. maju. Iki Doro. Ayo, rasane. Sun begandreng mesti telat. Tak beroneng pisan kapok. Ya apa sih iso-iso? Lurah Noto, Lurah Waru, Lurah Sawo wis teko. Nggih. Kon kok apa sebabe kok kari, heh? Anane kula kari mergo telat. Kari mbak telat iku padha ae. Apa sebabe kon telat? Mergo kari. Ha iku padha ae Lah goblok. nggih. Ngeten, Ndara. Kula nggih pun nrimo undangane sing disukani kalih Upas. Kula budal teng kemantren, ngene mriku enten tulisan Ya apa? jalan pelan-pelan. Dadi kula nggih genah-genah mawon. Wong enten tulisan Lurah nek lurah goblok. Lho. Iku gak kanggo menungso. Kanggo napa? Huh? Jalan pelan-pelan kanggo kendaraan, ngono lho. Mboten Apa kangge- kon malah mlaku genah-genah? Lha sing salah sing nulis. Maca rono. Ngene pundi? Kono. Nggih. Tetep maju rene. Bedoro. Aku malah takon. Bedoro. Sarip tumindak kaya ngene iku rumangsamu ya apa? Salah, Doro. Waru, Salah, Doro. Sawo, Salah, Doro. Baso. Nggih bener. Lho. Benar. Kabeh salah kon muni bener. Kok sing kudul, sing bener iku Sarip. Kon iso benerno? Mergo Sarip niku mboten tegolan mentala lek sak padha padane niku urip sara, Ndara. Pendudukmu kaya wangi. Lho, nggih mboten niku sak Tak broneng, Mas. Lho, mboten sak mestine. Kami rasaan minggir. Lurah-lurah kabeh. Aku gak ngerti. Sopo sing iso nyekel Sarip tak tambahi bengkoke. Kula sanggup, Doro. Lurah Noto. Betul. Ayo, kalian Sarip. Bedoro. Waru, tutup. Baso. Ayo, Mas. Ayo. Ndara mantri mrentah para lurah-lurah kabeh goleki Sarip. Monggo Sarip iku penduduk. Mumpung Sarip durung kecekel Ndara mantri lan para lurah-lurah, tak dhisikani.
Iya yuk, kula yuk. Lah yuk suara panggo omah tak gayu. Kano omah yuk. Temen. Ngene yuk, mumpung kebeneran mriko nggo omah Sarip gak ono. Aku kate ngandani Rika ya yuk. Iki mang Ndara Mantri lan para lurah-lurah kabeh diperintah goleki Sarip yuk. Kaping pindhone bakal narik pajek Rika yuk. Lek tak kira dulurmu gak tau mbayar pajeke tambah iku. Mulane iki gawe alasan kanggo nyekel Sarip. Mergo Sarip didakwa duweni tumindak sing gak karu-karuan. Paten pinaten ya maling ya nyolong ya merampok. Mula aku tak singidan ngumburi ya yuk sing hati-hati ya mbek menawa sak wayah-wayah Ndara Mantri teko ambek lurah-lurah ya. Rituan iki ya apa gak bayar pajak. Tambah tak ono kae digarap kok kaya bayar pajak. Yo, Nggih, Lurah. kaget teko kumrene iki. Siji gawe loro gawe yo. Sing sepisan aku dikongkon Ndara Mantri Polisi Jatmiko. Pedhae nagih pajak. Wis pirang taun rika nunggak pajak terus. Napa adik kula Ridwan mboten bayar pajak ta? Anane aku mrene iki gak ono sing bayar pajak. Kula mboten nggarap tambah. Sing nggarap tambah niku adik kula Ridwan. Mestine nggih adik kula Ridwan sing bayar tambah. Ngomong yo ngomong aja mewak-mewek. Nggih mboten. Ping pindhone yo sak ben ana paten pinaten gak ono liya ya anak Rika. Nggih ngapunten Dik Lurah. Masalah niku kula mboten ngertos. Nek enten Sarip mawon sampean sanjang kiambek kalih larene. Kula boten ngertos Dik Lurah. Aku takok sepisan kas. Sarip goma apa gak? Boten enten. Goma apa gak? Boten enten. Ya, grek. Wong tuwek gak kena diajeni. Ono ya gak? Gus Lurah. Salahe apa mbok sampean gepuki kaya ngono? Salahe mbokmu gak tau bayar pajak. Mbokku gak tau bayar pajak. Ngeten Gus Lurah. Ya, Pancen bener sertifikat nggone tambak iki atas nama bojone mbok ya bapak kula. Tapi sing nggarap tambak iki duduk mbokku. Sing jelas kudune sing bayar pajak gak liya ya paman Kaji Ridwan. aku gak ngurus pamanmu basa apa ae. Bedake aku nagih pajak. Ndika niki lurah pundi sik? Lurah Gedangan Lurah Noto. Lurah Gedangan. Lah niki wilayah pundi? Mbak Oso. Kudune sing nagih pajak gak liya nggih Lurah Tambah Oso. Lah kok sampean tutuk kene ngajar mbok nagih pajak apa ya donung? Sebab lurahmu gak becus, makane aku dikongkon Ndara Mantri nagih pajak. Nek Lurah Mbak Oso sing nagih bakal tak kei nek dapuramu. Sarip gak bakal nerimakno, gak bakal ngekei duit pajak nang dapuramu. Jangkrik, Rip, aku iki lurah. Kok dapur-dapurno, kok narik wingi sore, aja macem-macem mbek Lurah Noto.
Nek wong tuwek kena diajeni, aku bakal basa. Ning dapuramu tak jabul basaku. Ngoko ngomong bare awam. Rip Sarip. Tibae ngentengno patimu kon ya. Dadak kok nyawaku sing tak enteng. Sembarang kalir tak entengno gawe mbela para penduduk ana ing tanah Sidoarjo. Rip. Nek kon lanang jagoan, ayo depono Luranoto. Ayo. Wis. Ayo. Para penduduk. Lurah sing budal mrene ayo adepono aku. Aja gembelo dasmu. Nek kon wis mateni Lurah Nata ya Lurah Gedangan. Tak jong sarana apik alus. Ayo manuta tak pikut ning tangsire londo. Kamu lurah ndi? Lurah Waru. Kau usah melok-melok timbang awakmu mati kaya Lurah Nata ya Lurah Gedangan. Mengker teko makin. Ngamuk tak kebari budi tak sempadani. Kon mati. Sarip, bangsat parat. Ojo dume awakmu wis iso mateni Lurah Gedangan karo Lurah Waru. Awakmu dadi arek sing sombong. Tekaku mrene, aku diperintah karo Ndoro Mantri. Ping pisan nagih duwe pajak, kaping pindho rangket awakmu bakal tak serahno nang Ondra. Nuruto. Aku gak bakal nurut. Gak bakal nurut karo omongane wong sing ngatuk marek bubuk. Bangsat. Mbok. Pancen wis tak niati lan tak kajati, Mbok. Jiwa ragane Sarip gawe mbelani para penduduk. Apa maneh nglawan antek-anteke Gupermen Sarip gak nrimakno, Mbok. Tapi aja paten pinanten, Re. Wo, iki siji. Ayo. Sabar, Rip. Aku, Rip. Kon kepengin mati kaya Lurah Gedangan, yo. Gak, Rip, Rip. Wasno sapa aku? Aku Lurah Mbak Oso, Rip. Tujuanmu mrene kepengin nagih pajak, hah? Le aja sik kliru panompo. Mbokmu sing ngekeki ro ya aku takono lek gak percaya mbokmu. Iya ta, Mbok? Tegese ngewangi-wangi Sarip. Sing jelas ngono, Rip. Aku ya gak lilo lek awakmu diglenek kaya ngene iki, ngono lho. Ngono ya? Mengkane aku belani awakmu. Mbok. Kapak-kapakno sampean manggon nang omah kene dadi sasarane para Gupermen. Anggone Sarip mbero para penduduk gak tenang hitungane awak dhewe iki kepikiran barek Mbok. Mula Mbok tak boyong nanggone Kang Masku ya Kang Mas Ngalim. Ben amen ben slamet. Lah ngono ah. Ya, Ya iki wak lurah kono nyeluk cacak tak kewethek kon kok. gak trimo Rip aja guyanane glati lho bareng glati menep. kakek ngomong ada. Lho arek iki Rip ora guyane apa. Terus karepmu ya apa, Rip? Mbok tak gawa nanggone Kang Mas Ngalim. Ya, Ya, sampean tak kongkon nunggu omah. omamu mbok kongkon nunggu aku. Tak tunggu Rip aja kuwatir. Tapi kudu dijaga sing temen. Lho aja kuwatir, tak openi. Ana lugure genteng siji. Ana lirane. Apa lirane? Kuping peno sing tak iris. Sise. Ya, Lah lek roto maneh loro sing dhewe. Lah roto 10 aku mbok kethok guluku.
Gelem ta gak? Lho perkara gelem ya gelem ta jane ngetok-ngetore piye tak jagane omahmu Rip. Nek ngono, aku tak budal nang nggone Cak Malim. Iya budal Rip. Ayo, Mbok. Dek Lurah. Ya yo aja kuwatir. Walah Rip. Senajan kaya apa awakmu gak salah ya Rip ya. Mergo kon belani bangsamu sing ditindas karo bangsa penjajah, ya bangsa Walanda. Rip tutukno perjuanganmu Rip. Kang. Kang, Apa? sampean niku lho. Kok meneng ae lak ngono sih? Sampeyan iku kok senengane maido ae. Iki mang tas mulih teko ngimami namu musala. Mbok yo wong wedok iku mbok yo gawe ademe rumah tangga. Nek omah iki nek sampeyan niku iso gawe ayem, rumah tangga awak dhewe ya iso ayem. Lho aku jane ngono ya. Ya iku Kang, ya nurut karo sampean ngono, gawe ademe rumah tangga, pamrewang rumah tangga iku katon adem iku ya apa, iku tugase wong wedok. Tapi sampean niku lho Kang mosok gak krungu sih. Krungu sing mbok karepno iki krungu masalah sapa? Masalah adikku. Gumek kaya ngono nggo njopo kaya ngono mosok sampean gak krungu temen Kang. Aku dhewe ki yo sing tak pikir ket mau ketapanane ku ya iku. Mosok ana tung gumek-gumek rame-rame sarip. Tung kedol gumek-gumek rame-rame sarip maneh. Ana Aku sapi isin, ilang, Kang. Ana sapi ilang sarip. ana wedhus ilang, Ana wedhus ilang sarip. ana wong ilang, Sarip iku dolar sampean aku isin, Kang. kabeh kok Lho sare. kene ijo jane sampean isin. Lho, Lho. Lho, Mbok. lho, Mbok. Mbok kene, Mbok. Mbok kene, Mbok. Iki mangkene apa sampean nang? Dek. Iki mbok iki tambah ono sik. Mbok, Sing loro iki kok. sing kayak ndi ono. Mbok sing loro, Mbok? Kok sampe dadar duel koyo ngene iki ceritane ya apa, Mbok? Ayo kono. Kono. Tambah ono mbok dhisik. Aku tak ngomong ambek aku. Ayo, Mbok. Tak tambani, Mbok. Mungkane suarane manuk iku gemblembeng ae. Gak ero nek sing teko kon. Rip. Kenapa mbok iki, Mang? Astagfirullahaladzim. Kok sampai koyo ngene iki lho? Dikepuki Lurah Noto. Ya apa? Digepuki Lurah Noto. Yo, Rip. Mbok iku biru waliden. Wakile pangeran lho. Sing nglairne Sarip apa maneh Mualim. Kok sampe mbok jarno kaya ngono? Kon kok meneng ae. Nek sampe ro mbok digepuki kaya ngono, nek aku Rip, aku iki anake Rip, gak trimo tak pateni. wis Cak, wis tak pateni. Ya apa, Dik? Wis tak pateni. Lurah Noto iku lho wis tak pateni. Lurah Noto mbok pateni. Haji berat gede kaya. Lho, Dik, dosa, Dik, dosa. Ya apa sih rek mateni wong kok dosa. Urip nang alam dunya iki mek sawetara, mampir ngombe. Sok bakale balik. Nek kon nglakoni kaya ngene dosa, Dik.
Wong dosa iku manggone nandi sih, Cak? Cetha nang neraka. Nek wong apik, Wong apik jelas nang swarga kaya cacakmu mualim iki. berarti Sarip iki manggone nang Yo nang neraka. Lah lek wong kabeh apik iku lah berarti mlebu surga kabeh, Cak. Lah nek apik apa maneh? Lah terus sing nggone neraka sapa, Cak? Tak glendangane ijen ngono ya. Lho. Arek iki, aku iki minangka wakile bapak. Bapak wis gak ono. Cacak iki sing saiki dadi gantine wong tuwa. Sapa maneh sing mbok rungokno nek gak cakmu, Kok iso kono nglakoni kaya ngono? Tungkono krungu Sarip nglakoni sing gak karo-karuan, sing nyolong, sing ngerampok kabeh Sarip, gawe ontran-ontran Sarip. Kon iki terus dadi apa, Rip? Kon mosok gak ndelok cacakmu iki? Gak iso mendem jero mekul dua karo cacakmu iki, Ngomong, Rip. Takoni ngomong kok malah meneng ae. Rip. Krungu tak gak kon iku? Ya, krik. Rip, Ngomong ya ngomongi. Rip, Rip. Sarip kecilik nganti gerang kaya ngene gak tau ditapuk barek bapak dikaplok barek bapak. Iya, Rip, iya, Rip. Bareng bapak wis mati dapuramu wani ngaplok aku. Keprocut, Dik, keprocut. Wis gak ganti-gantian. Rip. Bapak ya bapak awakmu ya awakmu mati kok. Karena yuk, patenan arek yuk. Dek, Sarip, aja ngono iki ngono. Mati. Iki ngono dolarmu, Dek. Iki ngono dolarmu dhewe iki. Sabar, Dik, sabar. Sampeyan niku ya ngono kok, Kang. Dikon Dolo ya dolo tapi gak usah ngaplok ngono. Lho, Gak ngono, cacak mang keprocut, Dik. Kayak gatel. Dek, aja Sabar, ya. sabar, Rip. Iki ya dolor sampean iki cacak sampean yo. Ngomong meneng, Dik. Kita longgo dhisik. Sabar, Dik. Anyar iku bacot sampean kok Kang ancene kok. Lho karepku mang tak tuturi jenenge wong tuwek iku. Ngomongi kaya jagoan bareng tak tokno gladiku buntut nang mburi sing wedok. Gak ngono, Rip. Kon kok aja nemen mbok cacakmu dhewe, Rip. Mosok tega kon iku, Rip. Wes, Dek. Lho, iki lho, Mbok. Ngene, Kang. Ngene, Dek. Yo karepku mang gak tega ndelok mbok, ngono lho. Karepku ku yo wis dirino biasa kok malah mbok pateni. Dipateni, Mbok. Wis meneng ngono. Walah, Rip. Jane mbok gak tega karo kandhane mbok aja ngono nah. Ini iki boleh nangis lho, Rip, Mbok. Mbok. Kapak-kapakno pancen wis tak niati lan tak kajati, Mbok. Jiwa ragane Sarip mbela rakyat, mbela para penduduk. Mula iku, Mbok. Tungak-tungakno Sarip, Mbok. Anggone Sarip merangi para gupermen, Mbok. Riko nanggone kene ya, Mbok. Amanno awake riko nanggone kene. Bareng barek dulur sing kaya ngono. Jarno Sarip tak berjuang, Mbok. Sarip, kono kene ya bumine Allah nah. Muga-muga karepmu keturunan. Kon ya slamet, Rip. Aku budal ya, Mbok ya. Sarip pamit ya, Mbok. Sing ati-ati jana. Aku pamit. Iya, Rip. Selamat. Ya apa, Mbok? Kanggo sementara iki aku melok awakmu jana. Sampeyan melok aku ae. Ya sampeyan nang kene ae. Wis mangan gak mangan pokok iso nglumpuk ngono lho, Mbok. Ya. Ayo didungan, ayo. Muga Sarip mang selamat, Rek.
cek sarapan ae. Pak. Janjane sampean sarapan ping pira sih, Pak? Kono mburi iku lho. Apa sih, Mi? Sampean sarapan ping pira? Tak takoni. Lah weten lesu kate gak mangan kate lapo. Mau yamin kok sarapan pindho iku lho. Kok nyambangi tambak-tambak iki. Lah percuma. Kok sampean cuma ya apa sih? Lah ya bang sampean tambah nyatane iki tambah bangkrut iku dadakno. Kok iso tambah bangkrut. Lah ya apa? Masak bendino teko apa? Gak teko hasilnya teko tambak. Iya, Kok nyekel dhuwit. Ku hasilnya teko apa? Gak teko tambak. Terus Kok terus tambah sih nener ketimbang teko apa sih? Bondone sapa? Tak takoni. Ya bonde tekone wong tuaku. Terus bekakase anak sampean sampean bringgili sampean kan yo nyaur. Nyaur apa mari nyaur meneh baru saiki meneh diutang maneh. Iku sampean takoni arep ngat-perengut iku. Perengut ambek abahe perengut. Sampeyan gak rumangsa ta? Rumangsa apa? Lho, gak rumangsa. Genak gelang sampean utang ngono lho. Gilang ah sing tak dol. Tak gawe nang ngene sing tambah Tuku nener. Tuku nener. Heeh. Iku lah iwake kak gurung gedhe sih, gurung wayahe ngedol. Engko nek wis tak dol, tak sauri. Bah. Sampeyan wingi lak pun panen sih, Bah. panen nak tambak sing sisih kulon. Tapi gopo nukokno jaran paidi. Lali janji sampean. Sampean bocok ngono to, Bah, mbek anak kok kaya ngono sih, Bah. Mesti maido paidi. Sing dianu mesti paidi. Lah sing sampean jare iki barangku lho, Bah. Aja ngono, Nduk. Paidi ku kene iki nyambut gawe iki yo akas. Umpama dikongon sak deksake nyetik gak tau bantah. Janiane Ngeterno sampean awakmu sapa? nang ndi ae nek gak paidi sapa katene? Janiane abe ku sapa? Aku ta paidi. Ya awakmu sih, Nduk. Lho mangkane balik sampean ku nyele bekakasku, nyele gelangku, nyele kalungku. Ya balekno to, Bah. Ngomongnya nyele ge tuku nener. Nener wis dadi bandeng. Ya. Bandeng wis panen. Didol, engko tak ijoli, Nduk. Entek-entekane, paidi maneh. Wis pokoke kanggo iki aku mau, Bah. Pokoke aku njaluk dijoli, Bah. Apa? Sih. Ini Ngerti ae. ta sampean? Nek awakmu gak gelem ngenteni sing tambak jeng lor, iki awakmu kok nek nagih oleh pira gawin. Temen lho, Bah. Heeh. Lek ngono aku tak siap-siap engko lek paidi teko sampean kandhani kok ngeterno aku, Bah. Ya. Wis salah nduk, wis. Ambek wong tuwa sledot. Sing salancene pan sampean kok dadakno. Sampeyan iki ya ngono, maido wae. Lho. Anak iki dituturi sing apik. Anak-anak iki dididik sing apik. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Loh. Awakmu iki Ya yang rong dina mau gak rene. Nggih, Bah. Ana apa? Ngeten, Bah. Saderenge kula nyuwun ngapunten kalian Abah. Heeh. Dokar rodane sing sisih kiwa niku kok sleot-sleot, Bah. Lah celewat wayahe ganti. Nggih. Lah kon gak ngomong, Di. Lah kula kajenge bejo ketriyen nggih kula iki sungkan kali jenengan, Bah. Nek rodone dokar iki wis tak siapi, Di. Ah, nggone garasi sing sisih kidul iku ngene gudang sisih kidul iku jak nyargres. Biyen aku tuku loro, Nggih. ya tuku rong pasang. Sing siji mbok gaweku. Lah sing siji tak simpen. Lah awakmu gak takon Nggih ngapunten. Nek ngoten kula tak ten garasi kin kula pundhute nggih kula benakne, Bah. pasangan pisan. Nggih. Engko kon bakal ngeterno ningmu. Nggih, nggih. ya ngono nek paidi njaluk apa-apa dituruti ae. Njaluk ban dituruti, rusak iki dituruti, tapi anake ditulungi terus. Samane kurang ya apa sih, Mi?
Kurangi apa? Nek aku terima blanja ngunae Pak, gak apa-apa. Ngesakno anake awake dhewe. Perhiasan sampean sing nggo kotak iku. Ngene laji iku. Terus Iku tukone sapa? ya tukon sampean terus tak dikekno anake lho ta. Yo gak, nek babakan aku ndek sangkutan bare anakku yo wajib aku sing nyawuri mi. Ngene lho Pak. Yo Paidi abot, anak yo abot saling Paidi dige nyambut gawe. Iya. Tapi terus ben mbet tuku situ ae. Pun, Mbah. Kula tak ten garasi. Nggih. Sarapan dhisik. Nggih. Sarapan dhisik manut pasangan ya. Sampeyan Niku yo. terlalu manja. Krungu Paidi nek koyo ngene iku engko tersinggung. Babano masih yo terus Paidi wis terus. Gak kerasan sing rugi yo awake dhewe ngono lho mi. Sampeyan niku dibelani ae. Waalaikumsalam. Urip. Kok tumben Rip, awakmu gak dolen rene? Janur gunung kok dungaren. Iya, Man. Tuju aku mrene iku kepengin ndelok keadaan sampean wong loro. Iya. Seger waras, tanggak lah ngono. Ya seger waras alhamdulillah. Kaping pindhone aku arep takok, Man. Takon apa? Jarene mari panen, Man. Tas iki panen tambak sing sisih kula nih. Nek ngono aku njaluk bagiane, Man. Njaluk bagiane. Lho, bagian yo Tambak iku nggone sapa, Man? asale teko mbokmu. Ya teko wong tuamu. Mari ngono sampean garap. Ya. Bareng ana panene ya lumrah sih aku njaluk bagian. Loh. Tak cinti tanane ya iya. Lho, pinginane dur sampean kene ta, Pak? Lho. Panen winginane iku dur sampean kei ta? Dikekno. Lah kok enak lho. Lho aja ngono ta lah, Pak. Ik barange wong tuwa sampean, pajak Wis, awakmu tak omong ngene. Ya tambak iku sing sora aku, ya ngongkon wong sing bayari aku, ya ngingoni ya ngerokoki. Kok awakmu teko-teko to njaluk bagian iki karepmu iki ya apa? Wis ngene lho, Man. Lek aku gak sampean kei ya. Aku utang, Man. Tak gawene nyaur pajak iki lho, Man. Utang duit. Iya. Nek wingi ana, tapi nek saiki wis gak ana. Sebab tak gawe tuku wene nanar. Man. Peno sing garap tambak. Iya. Tapi pajak sing dikongkon bayar iki mbok. Duwe apa, Man? Aku yo gak tau dikai bagian. Weh, paman iki ngomong blak-blakan bare awakmu. Kon lak guru ngerti. Babakan sing ngene tambah iku. Iku istilahé wis digadekno nang ngone paman ambek mbokmu. Lah semende. Nang aku iku wis dhewekku kabeh, bagi aku kabeh. Lah nek awakmu njaluk bagian mrene, lha kok enak kon. Man, Iya. mbok diajar Lurah Nata, Man, perkara gak bayar pajak. Sarip gak nrimakno, Man, karepku masalah iki ben mari. Utangone lho, Man, meneh tak sahure. Lho. Iku urusane mbokmu, urusanmu. Lah apa ngono? Ngambret-ngambret nang ngene paman. Diutangi ta gak? Aku iki gak duwe, nek wingi duwe tapi saiki gak duwe. Diutangi ta gak? Aku iki gak duwe. Utangi ta gak? Aku wis ngomong halus lho ya. Lek gak mbok utangi tak pateni kon. Utangi ta gak? Kon gak usah melok-melok di ngalio kon. Rip. Kon ngongkon nek Paidi gak elok melok-melok. Keluarga kene aku ya melok dadi keluarga kene. Tapi dina iki kon duwe perbuatan sing kaya ngono aku gak nrimakno karo. Kon dadi apa nduk kene, Di? Najan to aku dadi bure Abah Ridwan. Tapi aku tanggung jawab, Di. Dadi gedibal nduk kene. Iya. Gak usah melok-melok minggir. Ngejak apa kon? Diangkrek. Ayo, nek ngejak geger aja nang gone kene, tantai nang gone njaba. Karepmu, Di. Kersane, Bah. Sarip niki nek jar-jaraken kene mbroworo mboten karo-karuan. Lah apa kon ngurusi Sarip? Wong Sarip ku arek gendeng.
Kula niku Gak mboten ngerti mentolo tatanan. ningali sampean, Mbah. Gak ngerti tatanan. Nggih. Kowe gak ngrujuk Jarip iki ning muterno. Ayo nak terus. Nagih. Ngoten ah. Nang pasar-pasar iku awakmu ngotono ning. Aja Nggih, sampe awakmu iku ado mbek ning lho ya. Ngoten ah. Nggih, Iki ngoten. urusanmu lho ya. Nyuwun pamit nih. Mbah. Ya. Hati-hati. Mik, Mamula sampai sing beres. Ngono sarep kaya murid kaya ngaku. lho anjene yo. Tambah iki wis wek kowe lah apa? Kok rene-rene Ngene utang sampeyan njaluk. sampeyan ngono iku aku ya wis ngerti, ya kan. Tapi titik-titik sampean perseni ngene lho minangka ngene mbok. Mik, wis tak kakak ngomong. Ayo nang mburi. Ya wis ayo tak terus ayo. Ning, kula niki wau dipasrahi kali Abang ngeteraken sampean ning. Nang pasar dhisik enake iki. Nggih, sak kersane sampean ning. Kaya ngono. Nang candi dhisik lek ngono Nggih. ya. Sing ado kok ngerek mek langsung mulih. Ngoten ah. Tapi nyun sewu ning nggih. Heeh. Niki wau dokare nggih tasik kula ganteni roda sing sisih kiwa wingi niku sleot-sleot tasik nyar. Lah Terus? kula salap pinggir nisor wit niku ya dokare tasikan. Ya aja suwi-suwi, sak puan ae gak betah aku kok. Nggih, kula benakne dewilu engke nek pun kenging sae engken kula tak balik mriki monggo Ngono. budal nagih ngoten lho. Cepet lho ya. Nggih, sampean punten pundi-pundi ning. Ah, aku nang kene kok. Nggih, nggih. Sampeyan tosi nggih. Iya. Apa gak dicara ngene, gak disaur. Panen paidi. Diutang maneh panen nukono jaran paidi. Terus aku kapan? Lah gak dinesoni ngene, wayahe narik aku sing narik. Gak mungkin aku disaur. Loh, Pak, Carep, nang kene lha apa kon? ati nang pasar nagih. Sama teko ndi? Mangkano, aku mari teko omahmu, gak kepethuk awakmu. Lah wong sampean ku ya ngono, mbok dolerku diluk-diluk dengok-engok ngono. Lah ya iku, mangkano aku budal nang omahmu iki, Mang. Lah apa? Kate utang nang ngene bapakmu gak diolehi. Padha wong abang utang aku gak nyaur-nyaur kok sampean maneh. Gak ngono nih sih, Pak. Apa sih? Kon jange nang ngene pasar kok emasmu sakmono akeh iku lho. Lah wong gak ketek lho Carep, lho tak delikno. Gak ketok. Mripate begal iku tajem, ngerti. Alah, wong begal kene iki lho ngerti. Sopo? Saropa. Ponakane sopo? Sarep. Gak mungkin wani begal aku. Ya sing ngerti. Lah sing gak ngerti, gak disudet wetengmu kon. Ngene lho. Emas iku uculono. Lebokno nang gone dompetmu. Engko lek wis nang gone omah gawin maneh. Isin aku mulai ketemu kancaku sekolah ya apa? Saropa gak nggih apa-apa ngono. Ayo. Aja nuruti gengsi. Wong urip iku saanane ae. Lah lek wong gengsi muluk-muluk terus kedadean awakmu dibegal, sing soro ya awakmu dhewe lho ya. Oh, tapi ngene ya Carep ya. Umpama mulai teko omah tak gawe nang ngono gak apa-apa ya. Gak apa-apa, sing penting nduk dalan iki aman, diuculi dhisik didelet dompet, lah ngono sih. Bener juga sih. Tapi wang ngono sing masang kilo umi, aku gak iso. Masalah nguculi ngene kok gak. Lah onta iki lho angel, Cak alon, Cak. Ya iya iki lho. Cak. Kena-kenae. Ning sampean teni tenir sorwet pinggire dokar. Kula beresane Sarip. Jogeger lho ya. Bolak-balik kepethuk maling. Dapuramu mesti golek aku. Lapo aku mbok kepruk jagang dokar iki. Rip. Kon ngerti? Ning Saropah oleh izin teko Abah Ridwan aku dikon ngeterno. Elek lan apiye ning Saropah apa jare Paidi? Lah iya. Iku urusane kerjamu. Bareng aku nang kene bare Saropa mbok kepruk jagang dokar kaya ngono. Aku nglakoni apa, Di?
Kon niku gak ngerti ta. Kon niku wis umum nek maling. Kon kok tega kate maling dulurmu dhewe. Kon gendeng ta. Saropa iki minangka ponakanku. Aku kate begal Saropa ngono tak pikiramu. Lek gak ngerti kenyataane aja ngarani kon, Dik. Loro atimu. Kon nek talokno maling, kon pancene wong gak patek Jawa ya dapuramu. Jangkrik. Sarip iki wong Jawa, lah kok dapuramu ate ngomong lek aku duduk wong Jawa. Kon ngaku wong Jawa. Nek kamu kon ngaku wong Jawa, aku kuwi ngerti. Kon duwe kedunungan apa? Wong Jawa kedunungan aksara Jawa, Dik. Ana pira? Selikur. 20 biasae. Selikur. 20. Selikur. Kon kok iso ngaran selikur? Aksara Jawa pancen ana 20. Tapi lek gak disandangi, gak ana sandangane, ya gak iso muni goblok. Paidi lek gak ana sandangane ya munine paodo. Gelem kon njeluk paodo. Angkrik pinter maling. Mangkane ta nyambut gawe aja nang mburine bokonge jaran. Cangkem urip. Umpama tak gawe 20. Karepmu. Rip. Dina iki 20 tak gawe cangkriman. Yo. Tenono Rip. 20 tak jupuk 8 kari pira? Kari 12. 12 anjing surupe nang ndi, 8 nang ndi? 12 manjing surupe nang gone taun. Gak iso diarani setahun nek gak 12 wulan. 8 manjing surupe nang gone windu. Gak iso diarani sak windu nek gak 8 taun. Pinter maling. Pinter. Kon kerjamu. Hiha hiha hiha. 12 tak jupuk 5. 12 mbok jukuk 5 karep 7. Sing 5 anjing surupe nang ndi, sing 7 anjing surupe nang ndi? 5 manjing surupe nang gone pasaran. Legi paing pon wage kliwon. Sing 5, sing 7. Sing 7 manjing surupe nang gone minggu. Yo. Gak iso diarani sak minggu lek gak jangkep 7 dina. Pinter maling tibake rek. Ya iya timbang uteke kusir iha iha. Jangkrik kari 7. 7 tak jupuk 4. Kari 3. Sing 4 anjing surupe nang ndi, sing 3 anjing surupe nang ndi? Sing 4 manjing surupe nang gone kiblat. Etan, kidul, kulon, barek lor. Sing 3 Sing 3 manjing surupe nang gone kemanten. dapuramu maling. Nandian yo kemanten iku loro. 3 goblok. Loro. 3. Kon kok iso ngaran 3? Ana kemanten lanang, kemanten wedok, barek waline. Ya mbo maneh lek dapuramu biyen wong tuamu rabine ku rabi tangkepan. 3 tak jupuk loro. Karek 1. Sing loro. Loro minangka isen-isene donya, ana lanang, ana wedok, ana awan, ana bengi, ana sarip, ana paidi, ana elek, ana apik. Pinter maling. Kari 1, Stop. Sarip gelem batang cangkrimalmu sing karek 1. Ning kudu nyiapno syarat uga rampene. Kloso anyar bantar anyar. Kamber ayu soro ayu. Ambek cengkir gading sing tumpine ireng logor jam 12 bengi. Sanggup apa enggak? Rip. Nek sasran liyane aku coba nyediakno. Tapi nek omongmu sing kaya ngono, gak ono critane. Cengkir gading sing lugure jam 12 bengi sing tumpine ireng. Ana di. Umpama aku gak iso nyediakno penjalukmu. Tegese kon wong bodoh gak paham. Cengkir gading sing tumpine ireng logor jam 12 bengi ku ana nduk ngene iki. Gak ono. Ana. Gak ono. Nek gak ana ya gantine dasmu. Iya.
sok graji angin. Kenek jagang baceman modar gapuramu rep. Jagoan netane kali wis modar. Karit paidi jagoan kulone kali. Nek wis jagoan netane kali wis modar. Gak ono jagoan maneh. Paidi kulone kali, Sarip jago wetan kali dirangkep Paidi. Sopo sing dadi jagoan dina iki? Paidi. Anakku Sarip. Mbok, Kene apa rek? geger mbare Paidi dianem jagar baceman aku kliyengan nanggone kene mbok wis gak eling apa-apa. Tapi sakjeroning kupingku aku sik iso ngrungokno nek iki suarane mbok. Sajae Sarip iki kena opo to? Kene rungono mbok tak crita ya rek. Nalika awakmu napa bontane mbok Nak. Bapakmu pamit budal mertapa rek. Ning salahe mbok. Mbok gak cerita nek mbok bobot. Bapakmu mulih teka mertapa Nak. Ketok mbok gendong ponang jabang bayi. Mbok diajar kaya raja kaya. Ditakoni. Mbok ya tetep jawab. Anjane mbok gak nyeleweng Nak. Semono maneh mbok. Bapakmu tetep gak percaya Nak. Gelem ngakoni kon anak. Dekne nganakno Giri Patemboyo nang embok. Nisor dikei tumbak 1000. Ndokor digawekno anjang-anjang. Bayi awujud awakmu dikongkon ngrutuhno nang isor tekan ndukur anjang-anjang. Tumiba ning tumbak 1000. Nek kon cidra berarti dudu anake bapakmu. Delalah kersane ngalah rek. Gusti Allah ngijabah. Kon tak rotohno tekan ndukur anjang-anjang tumiba nang tumbak 1000. Gak apa-apa Nak. Semono maneh bapakmu budal mertapa maneh. Mbok gak ketekan akal rek. Mbok ya nyemedi. Mbok nemu lemah bang sak prongkol Nak. Separo tak dulangno awakmu. Separo tak pangan. Dadi paribasane sedina kon mati ping 7 lagine mbok jek urip. Kon krungu suarane mbok kon bakal urip maneh Sarip. Walah mbok. Sakmunune pengorbanan sampean nang aku mbok. Siana. Nek ngono rewang-rewang ana dedonga anggone Sarip merjuangno para penduduk nang gone tanah Sidoarjo iki ya mbok. Gak kurang-kurang rek. Sing ati-ati kon yo nak mlaku sak mlaku. Mbok tak mulih. Riko sing hati-hati ya mbok. Iya, aku tak mulih dhisik ya rek. Iya mbok. Paidi,
Aja girang gemuyu anggonmu mari mateni aku. Sarip ora kena disepelekno. Lek wong nyaur beras ya utang beras. Nek wong utang dhuwit ya nyaure ya dhuwit. Mula iku utang mati ya caur mati. Krungu-krungu ana kabar. Jare Cak Sarip wis mati. Suweneng wis gak ono sing gawe rusuh go warung. Bendina kok gawe rusuh ae. Aku wis ujar pokoke. Nek Cak Sarip mati, aku tuku kembang. Cok pertelon tak gelehi. Ambek jajan pasar, tak domno karo arek cilik-cilik. Sing mati sapa? Lapo kon demak-demok iku? Loh, Cak Sarip. Sing mati iki mang Sarip aku ta Sarip liyane? Oh alah, sing mati mau Sarip arek cilik-cilik iku lho, kecemplung kali. Sarip aku ta Sarip arek cilik? Arek cilik. Sarip aku ta Sarip arek cilik? Sarip sampean. Lho. Ngenyek kon. Jagoane etan kali. Kok iso mati iku lho. Lho jarene ana wong ngomong ngono, mau iku. Ngene. Paidi Cik, penggawane sapa nang gone warung kuno? Ya sik, Cak. Ya, aku titip pesen bare Paidi. Ya. Tetep pesen apa? Lek petuk Paidi omong ngono ngene. Cak Paidi, Riko digoleki Cak Sarip. Arep ditokno usus ndika, tapi guyon. Ngono ta? Ya. Sik tak cacaki ya. Diapalno sisik. Ya, tak apale sik ya. Ya. Cak Sarip. Kliru ta? Cak Paidi, Riko digoleki Cak Sarip. Arep ditokno usus ndika. Oh, ngono ta. Ya sik. Tapi guyon. Iku aja lali. Ono ngono e. Heeh. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarip. Nek wis ketemu, bakal ditokno usus ndika. Tapi guyon. Nah. Ngono ta? Cek diapalno maneh. Maneh ta? Cak Paidi. Pean digoleki Cak Sarip. Nek wis pedhok, bakal ditokno usus ndika. Tapi guyon. Nah. Ngono ta, Cak? Apal ya? Apal. Diomong ambek mlaku wong-wong cero. Oh, alah ngono ta? Ya. Ya wis tak apalin nek ngono. Cak Paidi. Pengen digoleki Cak Sarip. Nek wis pedhok, bakal ditokno usus ndika. Cak Paidi. Pengen digoleki Cak Sarip. Nek pedhok ditokno usus. Di. Ojo tinggal gelanggang colong playu awakmu. Ki lho adepono Sarip.
tambah suwe tambah rame. Tambah suwe tambah sepi. Marung nang klobuk diobrak. Marung nang wangonan ya ngono. Proyek buyar mandore kambayar. Wis, gak enak kono ana garapan sekolahan nggo Ndayu Rejo kono. Nggo kono maneh ya ngono, mlayu maneh. Lah nek ngene lho ya tambah suwe tambah entek modalku. Ya gak legrek maneh nyenyek pisan. Nyenyek ya disalop. Lurah. Awakmu, Jeng. Nggih. Sik pancet marung ayo. Lah terus nyambut damel napa malih nek mboten marung. Jare warungmu mbok kei kembang-kembangan. Oh nggih. Kembang apa? Enten kembang api. Kok tak kaplok pisan kon kok. Maksud sampe nyono apa sih? Maksude kembang-kembangan kanggo nglarisno warungmu jare kon kei arek wedok pancet. Walah, sik ana. Ta, sik kateng setunggal. Kateng situ tok. Nggih. Lah kabeh nanti? Lho lunas. Lho kon banget. Jong, nggih. Gak usah ngomong keke aku rene iki ana butuhe, ana pentinge. Pentinge napa? Aku diperintah karo Ndara Mantri kongkon ngandani awakmu peraturan sing anyar. Enten peraturan anyar. Mudune jam 12 bengi diadahi kresek. Lah nggih sih. Dikon iki lho Gus Lurah wong aturan anyar kok mudun jam 12 bengi diwadahi kresek niku lho. Lho kon ta sing ngadahi. Lho nggih mboten. Lah ya lah dudu kon sih. Tapi nyolo wedi diwadahi kresek. Bar diadahi kresek, bar diadahi abot lah sak karepe sing ngadahi sing ngono rewel kon. Nggih wong kula mboten semerap kon. Terus aturan niku udine ya napa? Udine ngene, Jong. Nggih. Marung ya marunga. Ning jam 12 kudu tutup. Lah ngono. Marung ya marunga. Jam 12 kudu tutup. Terus. Hah? Jam 1 buat dibuka. Enggak oleh dibuka. Ya ngono, Jong. Perkara peraturan wis tak sampe nambah awakmu. Nggih, kula niki patuh, pokok pun kuwatir. Terus arekmu ge ana sing lho, langgan aku kok sik ana arek. Sing gawe dhewe. Lah sing sakmene kok larene pun mantuk. Lah apa kok mulih? Niku disusul mbokne. Lah apa? Disusul mbokne niku lunas. Oh, mbokne mati arek mulih. Aku lek garek iku gak lega aku, Cung. Lho, enten gantine. Ana gantine? Enten. Lek iku iso mancal-mancal ngono. Lah gak mancal-mancal yo napa bokonge kena tekik niku. Terus maksudku soleh arek iki lho. Oh. Mpun kuwatir. Soleh gendak sampeyan nika saniki enten gantine Kasyati. Cocok arek. Lho Kasyati gene mriki ondolan paling lungit. Wah ngono ondolan gampang lungit sih, Cung. Wono aja ngawur kon. Nggih saking suwene. Atos arek. Mpun kate atos malih mendal sampeyan. Wah ngono. Kosok mendal anggenmu karet ta. Nek mboten percaya. Ngendi arek? Tasik teng pasar. Sampai tenten teng kamar mburi. Mungkin nek Kasyati ndugi kula kengken nyusul teng mriki. Kandhane temen aku nggo njero ya tak waran tak enteni. Nggih. Perkara persenan aja kuwatir beres-beres. Nggih. Wong bendina kopi aku sing bayar ya kok persen. Omong aku blakrak, gak tau batin rugi tok. Temen ya, Jong? Nggih. Pak sawangane kelake nemen sih Pak Lurah iki. Lurah kok ngondol ae ngono lho. Gak kaya lurah kene. Alah wong ancene marung ya sing ngene iki ya apa maneh penggawean lawas lamun gak tak tutupno aku ya njaluk sapa. Awakmu di. Iya, Pak. Gak ngono kok. Tumben samene rene. Lah biasae apa, Pak? Nang warung sampean gak ono maneh warung nggih? Ya iya, cuma kan kadang-kadang awakmu rada awan. Mari-mari beduk kadang-kadang. Kate asar iki mengko do ngareng durung jam 12 rene. Ngono lho maksudku. Ya gak apa-apa, Pak. Pancen iki mah ya wis wayahe rene. Terus sampean iki bendina buka warung iki tutupe jam piro? Lho, ya biasa ae, Ren. Biyen iku tutupe kan bebas. Iya, Pak. Lah saiki dikongkon tutup jam 12. Ngono lho. Ono apa kok sampe kon?
ana aturan anyar sing rutuhe jam 12 bengi, aturane ku diwadahi tas kresek. Waduh, Pak. Wadik, peraturan diwadahi tas kresek. Lho. Cak Paidi, Cak Lho. Paidi. Pean digoleki Cak Sarip. Nek wis petuk, bakal ditokno usus dika. Arek iki gak kena oyot Lah, ning. lah Bapak kasih hati, Pak. Mbok. Cak Paidi. Tak kena. Pean digoleki Cak Sarip. Nek wis petuk, bakal ditokno usus. Ayo apa anak-anak sampean ini? Tapi duyan. Anak sampean? Cak Paidi. Pean digoleki Cak Sarip. Nek wis petuk, bakal ditokno usus. Ti, kasih hati. Ya apa anak sampean? Lah apa? Lho ana Cak. Mulya Cak mulya. Lah apa? Muli. Ana usus Jangan Cak. sapa sik. Sapa sing nyelep boto iku? Cak temenan. Kon ngomong ngono mang pantes ah. Lho temenan Cak. Eh. Kan ngomong durung wis mulya Kon tak Cak. kandhani. Sarip wis modar. Dorong. Ya Puk, jagang baceman wis wong kok matang-matang kok. Kepethuk aku Cak, temenan Cak. Kepethuk awakmu, duduk sarip. Biasa jagoan netane kali duduk. Alah temenan Cak, sampean ku nek dikandani kok ya gak percaya. Pak, sampean kula kandhani. Ini. Anak sampean ngomong. Awakmu mang lah tak kokon nang pasar ploso. Iya, Pak. Terus kok muli gak nggawa blonjo, moro-moro ngomong kaya arek ketempelan. Karep iki apa sih kene? Nah, aku mang yo ngejer. Sampe Lah. gak tuku apa-apa ngene. Lah, ngejer? Kok Cak Sarip. Terus? Ya ku mang dadi omongan nang Cak Paidi ngono. Ih, kan gak keliru, Anduk. Gak Pak temenan, Pak. Sarip wis modar Pak kanan. Wong sarip iku wis umum, wis lunas, wis gak bayar. Ya, temen, Pak, temen. Wong lho mancik lemah iku mang tak dengok sikile. Sarip? Heeh. Lho, Di, Pun percaya kali kasih hati. Sarip pun modar kula gepuk tengah dalan iki. wis aku percaya awakmu. Nggih. Mergo awakmu sing ero bendinane sarip. Nggih. Nduk, Wis kasih hati. Wis aja percaya Ti. Ojo mikir masalah sarip, Nduk. Senajan awakmu gale blonjo, dagangane bapak jek ana, meneh blonjo didobeli. Ngono ta? Wis nang mlebu, awakmu dinteni Wak Lurah. Ono sapa? Pak Lurah sapa? Ya Wak Lurah biasae. Alah, Pak, utang terus nang Pak tau dibayar ngono. Engko nek wae bengkoke payu didobel. Iya tak temen ta. Tuwas lecek kabeh. Wah. Dibayar. Tuas lecek. Iya. Wah, Itu gawe lap, Nduk. Ya wis ngono ya, Pak. Iya. Tak memburi sik ya. Pak. Wis engkung-engkung Wak Lurah iku. Anak buah sampean kasih hati kok longit, Bu. Ya iki kali iki tok sing lungit. Lurah liyane dicepit iki semaput 2 bulan jare. Wah, Ya apa maneh. Alah di wancene Iya, Pak. senajan kasih hati ku arek nduk kene arek nakal ning nyata. Masalah. Siap. Gak ngono iki warung rek. Warung digawe penekan iki dadake. apa ya, Pak? Rep, Yo, awakmu ta? iya. Waras saya. Waras. Sawi gak pedhok. Alhamdulillah kanca piye kok kene. Iya. Teko ndi ae kono? Boleh nambah arek. Oh, ketoke kok menggos-menggos. Ngombe ta? Yo kene ngombe, Pak. Ngono ah. Ya jenenge anu perkara kok ombe kari sing penting tak siapi. Yo. Ya adem-adem titik wong ancene gurung iki sawis dijagaan iki. Iya. Oleh wedi panitia mulih kabeh. Apa iki, Pak? Kerupuk Peno nek gawe kerupuk carane gawe apa, Pak? ya gampang biasae. Glepung, didang, mari ngono setengah mateng, dijokok terus diblender, diirisi, dipe,
garing digoreng. Seje karo kulone kali, Pak. Nek kulone kali ya apa? Gelepung 2 kintal digiling. Terus Ya. Nek goreng, Pak. Gawe solar. gorenge gak solar. Iya, Pak. Lah carane goreng ya Yo apa? digoreng wajan sak lapangan. Heeh. Carane mangan. Pak. Oh, nggonmu ngono iki Iya, ya. kulone kali. Kerupuk apa iki, Pak? Kerupuk opil. Carane gawe kerupuk opil ya apa, Pak? Ya biasae ngono iko. Umume nggonku nek kerupuk didang mateng diglintir, diiris, dipit, digoreng. Gorenge gawe pasir. Ya pasir iki. Seje mbare etan kali, Pak. Lho nek etan kali. Etan kali lek gawe kerupuk iku, Pak. Heeh. Adonane iku teko uteke kusir dokar. Adonane Teko kusir dokar. lulu teke kusir rek. Mari ngono dirisi cilik-cilik, Heeh. dipe mari ngono digoreng. Oh, carane mangan. Lah cara gorenge iku, Pak, iku gak gawe pasir. Ambek Obate mercon. lulu lah kaya sereng. Lah cara mangane, Pak, ambek glati iki diprek. Mari ngono dikremes-kremes, dipangan, Pak. Walah. Iku nek nggonmu. Ya. Nek padi ngono mang. Padha ngono mau, Pak. Seje nggonku iku. Ya tengah kali ya, Pak Men. Nek tengah kali mek gak aneh-aneh. Ini napa? Kerupuk digoreng, Nggih. carane mangan gawe Ini napa? Ya digoreng ae wis. Mesti can bareng gak kemplok wis. Ya apa rek dagangan nek dulinan ngene iki. Apa iki, Pak? Lu teh. Teh. Iya. Aku melok takon, Pak. Ya takono. Peno carane nek gawe teh apa, Pak? Nek teh iku ya teh bandulan, disok nggo panci, terus digodhog sak banyu-banyune. Nek mari disaring terus bakal ngene iki kayak gula dudek. Mari dudek. Lah, Iku kok sampean. iya. Seje kulone kali. Siji maneh. Seje, Pak. Lah sijine ya apa? Banyu blumbang dikek genuk. Maru curi getihe maling. Lumbang teh genuk, Iya. terus dicuri getih malih. Iya, Pak. Mbok mangkane dadi Oh, daging ini, Pak. Iku mudeke iku. Mudeke. Masalah beda ya. Ngombene iki, Pak. Apa? Iki apa iki, Pak? Ya teh. Carane gawe teh Ya wis ngono iko teh dijeburno, digodhog sak banyune, nek wis umet disaring dilebokno kene tekek gula terus diudek. seje mbare etan kali lek ngono, Pak. Sijine. Lek etan kali gawe teh iku, Pak. Teko kringete kusir dokar, Pak. Teko keringet. Dadi kusir dokar iku diantemi sampe lencu, mari ngono ngetokno kringet. Nah, kringete didang, didelek gelas, mari ngono diombe lah cara ngudeke, Pak. Ambek glati. Udah, diombe, Pak. Nggonmu iku ngono iku. Ya. Siji nek nggonku. Nah, ini napa? Nggonku iku paling antik. Antik iki napa, Pak? Teh digodhog, Nggih. dadi situk gulane ya dilebokno dadi situk. Nggih. Carane ngudek beda. Nggih, napa, Pak? Langsung dicekel-cek blek ngene iki wis. Mari untuk dipersama. Diapuk kecut ta. Tau wengi Di, Apa, Rip? ya apa kabarmu? Padha waras. Padha waras. Dah, wengi kapan Kon lho iki? nang nggone warung gunane jajan. Iya, Rip. Nggawa dhuwit awakmu. Gak ngowo. Lek gak nggawa dhuwit, Utang, Rip. oh. Lek utang dhuwit, Ya nyaur duit. Ger. utang beras. Nyaur beras. Nek utang pati, Ya nyaur pati. mati. Tolong. Nggih tolong. Tolong rek, tolong. Nggih. Nggih tasih rada dawa kajenge minjing tak ditangkap malih.
Ngene mbok dimbuhi wak lurah muring-muring. Ngene kedadan apa? Wonten raja pejah. Raja ndi? Nggih, rajane wong Tanjung Pasir. Nek ngomong jojolometan, broning dur mati durung. Derek. Sing mati sapa? Niki sing mati Paidi. Sing dipateni? Paidi. Loro. Lho, olah napa mboten? Sing mati sapa? Paidi. Sing dipateni? Paidi. Lah ya loro. Olah napa mboten ngawur. Tak beroneng lho kon kok. Nggih mboten. Sing mati sapa? Paidi. Sing di Lah ngene iki Ndara Mantri sing garai salah niku. Mantri Polisi Jatmiko kok salahno. 17 menungso iki. Nggih punjul rong mbeng. Lapor penungguyu temen. Iki temen iki, Gus. Dadi sing mati Paidi. sing mateni. Sing matene Sokip. Sarip. Arep. Nggih. Lurah Baso karene. Lurah Baso nggih wonten tasih teng Lebet. Telun. Rah. Wis ping pira embo, Mang? Lho sampeyan iki lho mrene ta, sampeyan. Ora. Lho sampe ana kedadan ngene karo. Aku ngomong apa? Ngekeki peraturan apa? Teng marung sing marung. Oh. Marung nggih marung, tapi jam 12 kudu tutup. Lah. Kula sanjangi. Niki sampeyan tanglet lek mboten percaya. Marung ya marung, jam 12 kudu ditutup. Lah setunggal buka malih. Lah ya gak oleh goblok kudu tutup. Wis gak usah dirembuk. Nggih. Sing mateni Sarip. Sarip nggih. Iki ramuten. Gitu? Nggih. Oh pas. Siap, siap. Mampir nggone mualim takon apa pengawasan Sarip. Ayo. Ayo. Anakku Sarip. Ketene Sarip guru entek. Ayo brondongen iki lho Sarip. Cangkeme mbok Sarip, Mang. Wis kok taleni temen ta? Pun kula bungkem, Ndara. Halo. Nggih pun. Rah, Nggih. kena kanggo pangeling-eling. Nggih, dos pundi, Ndara Mantri? Sarip bener wong berjuang. Ya toh, ya. Tapi salah lakune. Ya. Nggih. Taun ana Windonono Sidoarjo waru sak penunggalane, ya. Nggih. Aman mergo Sarip tambah osok.